Datan kinucap sang Prabu Duryudana nenging mapan wonten ing madyaning sasana Mangandrawina. Kembul bujana linadosan para abdi dalem. Sineget gantiya kang cinarita ingkang mapan wonten ing madyaning pagelaran negari Ngastina. Rakyana Patih Harya Sengkuning awis sang ya para putra Kurawa megambir hamblab baryayah roping jala niki. Kuku sing dupa kumalun ngeningken tiasa ngabeke. Kawengku segong jajahan. Dawuh man. Sampo samya medali lernate tewi leteng kanta sang yangkung manguncang niti bencang sangat simicil adinya ngedali us kutha Surawilaga kaya buta singa regil. Pasti jonggo dendanya mengambak boyo. Paman Harya ingkang sampun mandhap saking Sidihinggil negari Ngastina man. Kepareng kula pun dursasana cumadung dawuh menggah menapa wigatos ing pasewakan kawula nuwun. Dursasana kula wonten dawuh. Ora perlu lidah sinambung. Ingkang rinumpaka ing pasewakan ora ana rilu mengkejaba kang neraka Kurupati menggalih bab lelakon kang dumadi ana ing Praja Ngastina. Wektu dina iki kaya kang wis tak sumurupi menawa Praja Ngastina ketaman pagebluk Mayangkara larang sandang larang pangan akeh bencana maneka warna kang lunga teka. Inggih lajeng atus pinipun. Saka puteke ingkang sinuwun banjur sinuwun nyuwun dawuh kelawan Bapak Mingsuka Lima. Wah. Bapak Durna kepara nyata. Lajeng Bapak Durna atur pamrayu iki kados pundi, Pan? Manut sabdane Kakang Penembaning Suka Lima, Kakang Durna mantuk wangsit
saka Jawa to lamun wektu dina iki bakal ana tumedhak ing Wahyu Purbakayun ingkang mapan ana ing Hargamataya. Ing sekawit ingkang ngraka Ngastina dhewe kang bakal nindaki pribadi lumawat marang Hargamataya nanging saka pamrayogaku kurang prayoga awit apa wong kang bakal gayuh wahyu kudu menep ing samubarangi mongko wektu dina iki. Gelem ora gelem sinuwun Duryudana durung menep awit mrihatinake marang kahananing para kawula Ngastina. Mula rigenku luwih becik Kakang Durna wae kang gayuh Wahyu Purbakayun kangge ingkang sinuwun Prabu Duryudana. Awit apa kabeh wus nekseni lamun ta Kakang Ngurubaya saka lima kuwi pendhita kang wis limpat ing samukawisen lan wis bontos marang kawure tak kira ora angel nggonke bakal menepake rasane gayuh Wahyu Purbakayun. Lajeng Dasundiman, Bapa Durna menapa sagah? Kakang Durna saguh mula wektu dina iki wis antuk dawuh saka ingkang sinuwun. Sira kabeh anak-anakku para sata Kurawa ndikake kinten manuki lakune Kakang Durna munggah marang Hargamataya. Owi gati gayuh nugraning Gusti kang wujud wahyu kang aran Wahyu Purbakayun. Oh iya. Wah. Syukur bagis kedhi jemuruan menawi Mbah Durna sampun sagah gayuh Wahyu Purbakayun. Mugi-mugi mawon angsal damel man. Lan Wahyu Purbakayun kala saged murah kapi dhateng kawula Agung Ngastina kepara nyata Dursasana. Iya. Mula kang saka ku aja ndadak kesuwen swatama kula wonten dawuh paman. Mara sira metu njaba natapa teng ora kaping telu pisan dandan pindung lumpuk kaping telu bodol. Paramada pasilan aja kaya bocah cilik lakumu swatama. Angko. Urmahab kang para wadya. Hanampi dawuh ira. Tan wonten kang samya kantun amung nenggo pendhidhal usampet sing ya para kura katon gilar-gilar lampahing pun ing barisan. Thank you.
Thank you.
kulawaran ning wadya kang lumampah kumpul sajuru-juru hatototan jaru miwang bending ngkung ong sang swatama kang minangka ing negari Ngastina sigra lumawat wonten ing harga matoya kuwi gati amanuki lampahing begawan Durna nggenya ngayunaken wahyu purba kayun siniget gantiya kang winursita datan kadhing ing mapan wonten ing pertapan Kendhali sada nenggih begawan Anoman ingkang nampi rawuhipun Sang Abimanyu sing pandang sulam mandhani laring pertapan Kendhali sada. Sinten to ingkang minangka dadi tetuwang ganing pertapan Kendhali sada nenggih? Wanara kang Puska Seta. Menggiri sang begawan Anoman ya sang Rama Handayamati. Nedenging sang begawan Anoman lenggah. Linemekan babut datan pantara dangu praptanira. Satriweng Plongkowati kekasih Raden Abimanyu miwah narendraing pringgandaning Prabu Anom Hariya Gatotkaca. Tetingal wis lenggah jajar wonten sak ngajenging begawan Anoman sigara-sigara sang Anoman hamanembara madhateng Pratanira kang putra kekalih. Sukeng kayun kayung yun yewat sang noto cinurung yewang sukmo so
Ong karya hasari yang sabumi panggian sami nanem suwaring jawi asmaring tias tadya sri krangron hang rerangin Putra kula nggih rabi manyu miwah anak kula Gatotkaca. Kula wonten dawuh Wanoman wonten dawuh Wakabi. Katon semengko pengewek bojone rawuhipun paduka sekalian wonten wigatos ingkang pundi nggih? Inggih. Wanoman kados atur kula rikala semanten. Anggen kula sowan wonten Kendali Sodo inggih awit kepengin nganti paduka Siwanoman. Badhe kula kanthi ngudi nugraning Gusti nenggih omahipun purba kayu ingkang kula aturaken rikala semanten. Sanget ngiyung-iyung marang sing manah kula dewi kula. Miyarsa wangsit saking Jawata ingkang nedhaken bilih badhe wonten wahyu ning katentreman sinebat omahipun purba kayu. Oh inggih-inggih, nggih. Tetelo Siwanoman boten badhe kekilapan. Ing manggeri paduka kula badhe lumawat wonten ing harga matoyo badhe ngupadi wahyu kasebat. Inggih. Ngaten nggih. Sinambi lerem sawetawis paduka wonten ing Kendali Sodo ngriki. Namung kula dapur atur pemut tebih lho nggih. Harga matoyo menika tebih sanget saking Kendali Sodo. Namung kula nyuwun nuni ngono sebab menapa anggere keyungyun dateng nugrani Gusti awujud wahyu purba kayun kula wau nggih. Wanoman anggen kula keyungyun gayuh wahyu awit kula sanget mrihatosaken dateng praja ngamarta ingkang katemben ketaman pageblug Mayangkara. Katitik awising boga wastra lan sampun tipis anggenipun mitados dateng wulanging agami ingkang rinasuk. Ketitik unggah-ungguh tata krama tindak tanduk munamuni sampun kathah ingkang nilar saking tata krami. Raos welas asih tulung tinulung tanduk ingkang garapyak sampun mujudaken barang langka. Wedal menika saben dinten ingkang dipun sumerepi namung pentelenganing mripat kepelaning asta saha kerating untu. Kawimbuh sami sumbar petak maciyo-ciyo mboten rinaos ingkang dipun sumbari menika bangsanipun piyambak. Tumindak angkara murka kados dipun ujo maling pandung saya ndelarung begal kecu kados dipun lulu. Raja pati dumados sewanci-wanci para dagang layar ingkang sami bebakulan raosipun sami miris. Saklebeting negari ketaman reretu tekating manah kula namung badhe wangsul dhateng Amarta sauger dering mundi wahyu purba kayun inggih wahyu pengawak katentreman Premban. Oh syukur nggir dening semanten pambudidaya paduka murih enggal waluyaning praja Ngamarta nggir. Wanoman mboten kita ngamung sekedhik keparenga siwa paring sesorah dhateng adhi kula Hangga Wijaya. Oh inggih nggir sak saged-saged kula nggir namung kula suwun putra kula Abimanyu mboten kelentung gayuh pulung napa teluh braja menapa wonten bentenipun wonten nggir. Ing antawisipun wahyu pulung kalian teluh brojo niku mboten sami. Kawontenan saha dayanipun sampun benten nggih. Kados pundi wedharanipun wae.
ngeten nggih. Sing nami Teluh Brojo niku asale saking dayane bumi geni Banyuwangi. Mila tumanjanipun inggih namung winates ing kebutuhaning raga kemawon kados to. Bab sandang, pangan, bab jejodhoan lan sak panunggilanipun. Teluh Brojo niku mapane enten nggih jagating pepenginan. Mila sipate ngangah-angah durga ngongso mung sarwa kemrungsu ngrasani. Kababare lajeng wujud bangsaning tenung santet lan sanesanisipun. Mila wanti-wanti panyuwun kula Teluh Brojo sampun dipun gayuh nggih. Nuninggi wa menawi pulung kados undi wanoman. Menawi pulung asale saking Gusti kang nyipta jagat. Namung tataranipun tansih cendhek. Jalaran inggih namung winates babakan kuwadakan kemawon. Upaminipun enten wong sing pinter bakdol tinuku niku pancen tandha yekti nang kedunungan pulung dagang. Wonten malih tiyang sing bisa momong niku pertanda menawi kesinungan pulung pamong mekaten sak piturutipun. Mekaten wa inggih menawi wahyu menika menapa. Lah menawi wahyu menika nugrahaning Gusti dhateng titah ingkang katarimah. Wahyu niku sipate suci, mila dipunwatani suci jalaran sing nami wahyu niku mboten kabanda dening kaendhaning raga, mboten kecampuran lenduting anasir hawa nafsu. Dados wahyu menika merdika. Tiyang ingkang kesinungan wahyu, wahyu ning ratu niku babar pisan mboten ngimpi-impi yen kepengin dadi ratu. Sabab sing junjung derajat dadi ratu niku wong sak praja. Lah, wahyu niku ampun dioyak sabab nek dioyak malah melayu, nggih. Menawi anggar kepengin kesinungan wahyu kedah sing resik tuwin ingkang wening. Ampun ngantos kombak kombul dening kanikmataning raga. Menika nggih ingkang saged kula aturaken. Inggih Wanoman. Nadyan namung sekedhik mangandika paduka si Wanoman pranyata saged hamimbui manteping manah kula anggen kula badhe nggayuh wahyu purba kayun. Menawi mekaten wa monggo daya-daya si Wanoman kula dherekaken lumampah lon-lonan nyaketi harga matoyo. Oh inggih nggih, monggo kula dherekaken sinambi batos nyuwun mugi kasembadan ingkang paduka sedya nggih. Hanoman malumpat sampun para teng witing naga sari. Mulat mangan bab katingal. Anggen wah Raden Nabi Manyu anggenipun badhe lumawat wonten harga matoyo. Teka kula tingali saking katebian menika wonten barisan segelar papan nitik. Gendera umbul-umbul gambar candrasa. Menika rak gendera Ngastina to menika.
Inggi wong. Weh ladal, orang mati juga mau kok ngambah lalat dan kendali soto kia ini ngopo. Keparang Osman ini, badi kulo panggisin dan kita harus susu yang lapah. Kaya butulawar panjriting war panjriting turang gesti ora kata engkang suwacala layu barisan saka ing Ngastina kepapak wah munyuk putih ora mangling rak anoman iki kepara nyata Bambang Suwatama kowe ora mangling marang kahananku wah sing tak pangling iki amane janji ana munyuk tuwek rupane putih yen ora anoman jur sapa iya kepara nyata duwe karep apa kowe ngancik ana laladan kendali sodo yo baris ures bloko suto blaku tang terus terang suming kira bakal tak gawe liwat yen sing liwat wong siji munggahe wong limo mlaku aku ora ngalang-alangi ning gandeng sing liwat kuwi luwih saka 100 dasare wis miranti gegaman mula wis ana jamak lumrahe lamun Anoman sujana marang lakumu sak wadya balam wawit iki laladanku Anoman yen kepengin slamet uripmu dawa umurmu ora perlu kowe dadak nresih aku bakal lumaku menyang ngendi bakune wis sumingkira mbuh iki laladanmu apa dudu bakune aku sak madya bola arep liwat yen pancen kowe ora gelem bloko kelawan Anoman luwih becik kowe bali yo apa nyimpang dalan wae lho balekke dutane ngaratu arep dutane Jagabaya kudu bali bacot bali bacot kena bacot ndasmu tinggalan ngarepku kene bumi gundang gandeng langit gelap-gelap katon lirikin sanging sang maweh gandrung balen ana tembungmu kowe mau muni apa? Kena bacut ndasmu tinggalan ngarepku kene lho duga-duga mungkin ini lah wong sirah kok ninggalane kene iki kowe mentas mau guru anyar ngono apa? Ya ngono apa piye? Wani balik ke laku ning Suwatama kowe durung tau krungu to kondangi Suwatama. Tau tate bedah kutha Mboyong Putri. Ha nek mung derajate mung sak kethek kaya dapurmu sepiro. Ayo. Bali apa ora? Janji ora gelem ingkat aja takon dosa kelakon ana munyuk tak kula sora. Sak karep munggonmu sumbar aku arep tekon. Kowe ketemu karo Anoman ki wis ping pira? Nalika ana ngendi wae lakone apa kowe perang karo Anoman kok menang. Eling-elingen. Sing nanggap sapa wayangane ning ngendi lakone apa Suwatama menang karo Anoman. Wah, layo kuwi to. Kok ya ora mikir lho iki mau. Ning pirak biyen Suwatama biyen kena tok entenge ning saiki ora bakal kowe bisa ngentengi aku. Aku anake pendeta linuwih lah mung dapurmu ki munyuk sing wis tuwek mung karep jengkangke ning luwangan. Wah, ya.
angin del-del ke munyu iki. Yo, yo. He, he, oh. Oh, he. Oh, hot. Oh, hot. Hit, hit. Hush, ha. Hi, ai. Oh! Kocoy siwo
Jaya Darata ya. Ayo nyoba kaprawiran. Coba. Wah. Wei. Ya. Pun man kabari. Wis rasah tekon kabar. Mletho ya mletho ngono bae kok. Lho, lha pripun to, Bu? Kok mletho niku larane pripun? Alah, dur. Sedulur-sedulurmu Kurawa iki jane wis kon perang pancen ora jegas. Kurawa iki apike siji foto. Loro kon methuk sinden tayub wis pancen bagiane Kurawa kan kaya ngono kuwi. Lha pripun to? Suwatama maju dipethokke Anoman iki mau. Wah. Enten munyuke to. Ana mbuh itu undangan apa piye kok teko iki. Terus pripun? Menang sinten? Ya Anoman to. Suwatama dicakat kuping mak cetret. Mundur dadi gotongan. Lajeng Kartamarma maju. Mong sae sinten ya munyuke neh. Wah, Anoman iki tenaga tuwa rek. Nek tuwa-tuwa ning isih ampuh Anoman kae. Ya ngono Anoman ya ngono. Mancing wit mlembarana mlembarene sirahe Kartamarma nggo keset. Entek-entekmu dibruki pot. Sinten ya Kartamarma? Oh. Lah lajeng niki wau Jayadrata. Mungsuh karo Gatotkaca. Wah. Bocah pringgondani iki enten ana komplit iki cacake. Dinawake Jayadrata ngantem ya ora digawe rasa. Gatotkaca obah wae ora. Bareng didak sikile pate. Kejang-kejang kaya cacing kepidak. Aja atas raine wis rampung. Wis dur iki mung kari kowe sing tak jagake ya Le. Menang-menangno ya Dur. Yen ta kowe menang wis ta aja dadak kowe. Ngarani apa-apa mesti tak kei bebungah senengmu apa. Wah. Lah yen mung sak Anoman wis pinten banggane. Kowe wani karo wani mawon. Anoman mung munyuk tuwek elek. Ya syukur yen manten kowe wani karo Anoman. Ning kowe wis nata batinmu to arep tanding karo Ampun. Wong kula niku pangeran kok mau ditanding karo munyuk. Wani karo Anoman. Wani ora. Wani mau. Wis ta. Lah kok saya ora cetha iki. Mau wani. Piye? Wani ora kok mau prembik-prembik. Wani mau. Ya wis. Yen mancen kowe mani ya mung kowe sing tak jagake. Aja kowe tak sumbarke rekake. Nek mung sumbare bagi aku nek gawean tandang ana. Piye? Piye apane iki? Wis ta. Nek mung dapuriane Anoman. Lha iki cah. Wah, piye iki? Maju tatu mundur ajur. Ayo. Yen kowe arep mungsuh karo Anoman maju. Ayo. Yen kowe njaluk kewirangan tanding ana Anoman. Prayitno ngati-ati kelakon mati saka tanganmu aku iki. Wale. Amen sak sumbar-sumbare. Anggere sumbar. Ayo aja dadak kowe ngendoni tekad maju. Ah, cencang jenggot kroncak-kroncak.
Ayo. Hop. Ayo ngantemo. Ayo ngantemo. Orang kroso. Ayo. Wah, orang kuat. Wah, orang cerdas. Luput mutiar. Yo, canda junjung sabetake, tak junjung unta laki. Ayo le, ayo le, ayo le, ayo le, ayo le. Tersasana jaya hala, tersasana jaya hala, tersasana jaya tempe bungkil. Ayo le. Ayo. Wah. Ora krasa nyomburi. As. Wah. Ayo. Ora tedas. Ora kuat. Luput mutiar. Yo. Tanda junjung sabetake. Tak junjung unta lagi. Sanging sang mawe kandrung sabareng katulungir moyak mayik laren dhisik anoman iki perkarane apa kok dandi bondo yudha lan madya ngestina begawan durna
yen lugune aku ora niat bakal pasulayan karo Wadyabala saka Ngastina. Nanging gene ya ing ngatasé Suwatama tak takoni, duwe karep apa ngancik laladan Kendhali Sada? Aku mawis kandha yen sing ngambah Kendhali Sada wong siji mung gawe wong lima tak lilani ning gandeng luwih saka 100. Wis jamak lumrahe aku jubriya marang lakuning para Wadyabalamu. Mula aku takon karo Suwatama nanging semune Suwatama malah nantang perkara. Oh iya Anoman. Sing gedhe pangapuramu pancen sing luput ki ya malah rombong aku dhewe kok Anoman. Persaja wae Anoman ngene ya. Nggon kul ngancik ana ladan Kendhali Sada ora ana liya mung kejaba aku bakal lumawat ana ing harga matoya. Ana harga matoya kepara nyata duwe karep apa. Aku bakal gayuh nugraning Gusti wujud Wahyu Aran Wahyu Purba Kayun. Yen ngawen Anoman nunggal karep aku uga bakal nderekake putraku Abimanyu munggah ana ing harga matoya ngudi tumuruning Wahyu Purba Kayun. Aku kelawan anakku Gatotkaca uga bakal dadar ketrimaning urip mbok menawa Wahyu gelem encok marang aku. Oh iya. Yen pancen mengkono lilanono aku bakal lumawat marang harga matoya aku tak liwat ana ladan Kendhali Sada. Puja puji mung donga dinunga wae. Sapa sing entuk wahyu tak jaluk aja nganti gendongku malu. Wong sing ora entuk kudu narimake kepara nyata bekalan durna. Wis, aku njaluk pamit dhisik laku. Mosok bodho. Abimanyu wonten dawuh wong api menika kala wau Begawan Durna paring dawuh ugi badhe lumawat wonten ing harga matoya ngudi tumuruning Wahyu Purba Kayun. Mekaten Wanoman inggih lajeng prayogining lampah monggo nggir kula badhe ngambah dirgantara kaliyan anak kula Gatotkaca. Gandeng kula mangertos bilih paduka anggir mboten saged ngambah dirgantara pramira ngelak lampah monggo. Anak kula Abimanyu kula pundi wonten Kancing Gelung kula sengkaken dumugi prapta harga matoya monggo wong api. Ooh.
sing ngarasani ora dening kanyo. Manis selengi rogo sti wahing kamal miarahing se. Agunging Naramata Om sajroning aguling pangucape janmane soto ee